Papane siji caritane Sinareng Jawa Kasang Madyaning Sasra Pagelaran Agung Lamunika Risak Bapa sampun samapta kanthi siyaga ing dhiri. Lamunika Risak Bapa sampun samapta kanthi siyaga ing dhiri lamun Cinandra saking Mandrawa jegeger kadya lintang Bima Sakti kang lagi nyewektu tenan braja ing tengahing samudra. Wah, Roko, Alit, Agam, Budoyo. Senajan sak pucat, aran gedhene waja ing pecut. Apa to daya kanthi asate lamun ngerani gunung jogrok segara krasa cedhak ing bantala serta ing parapan sigar limo. Apa to daya pecut ingkang dipunasori sang bapa rawi rawi ratas malang malang kuno. Wah, Raga Alit Agem Budaya. Arep sirep sidem rawanem datan ana sak bane walang alisik datan mapari sang bapa sigra ping rasa patang perkara. Rasa wijaget dadi sawiji jur jlebeting salebeting kaca ing driya. Sigra suku hargadruk bumi kaping tiga paring pakurmat dumateng Ampahu Reksa Desa. Wah, Raga Alit Agem Budaya. Thank you.
Surasa timbang,
lebih cili Allah tiba itu monggo sing wis lakoni
Tambahin pangestu coba tekan ikut sapi putio koro kandang putra alit agen kubayu kales ik sapi ko Bye.
Adik-adik yang di atas seng, Dik. Adik-adik yang di atas seng turun, Dik. Ya, di situ ada kabel strum, ya. Yang di atas seng turun, itu ada kabel strum. Takutnya nanti terjadi sesuatu yang tidak kita inginkan, Dik. Monggo, Dok, Inut. Para penonton yang di atas dengan sound system, tolong turun ya. Tolong turun yang di atas seng. Yang dekat sound system, tolong turun. Turun ya. Turun, turun. Mohon maaf ya. Sepuran miwai,
ngomong duduk ngomong duduk mas, teman-temannya duduk, suruh duduk jantanan kak, iya iya yuk baji wajab lampunya tolong dimatiin mas.